Bintang tamu ini orang kaya Sekar Gading. Malam ini tidak ada bintang tamu, tidak apa-apa. Tapi malah kompak. Panyuan lagu IPA gak iso nglayani. Lah ngapa Mas kok gak ono bintang tamu nih? Anu kabeh bisa. Kabeh alhamdulillah. Iya, iki pasukan dari Jombang, Ngoro, Tuban, Nganjuk, Blitar, ya, iki Tulungagung. Iki mumpung tanggalane akeh sing lodang sing pengin anggap ndang rawuh mawon wonten telepon diminta Darsono. Alamate ngendi Bang Ayu? Pakis Rejo Tangan Tulungagung. Iya. Iki alhamdulillah saking kompake popo-popo Demang. Iki kabeh rawuh nyang kuyung bolone kek foto nek jero omah kenak. Sugeng dalu popo-popo Demang ingkang rawuh sugeng dalu ya. Oke, satu tebang super khusus Bobo Tebang Tulungagung. Nah, utamanipun Kecamatan Sumber Gempol. Yo, Sekar Gading Indonesia. Dados pamito. Satu tebang super khusus Bobo Tebang Kecamatan Sumber Gempol. Ibu rumah Bobo Tebang suruh dulu. Wes kadung sayang, wes kadung berjuang, ati wes nyaman, resiko pejuang. Satuanmu telu, satuanmu walu, dari waktumu dihitung ra ketemu. Apa sang hari wong tua
Pipi